ning wis tak antepi nek nganti dowani njata si Petruk iki salin perkarane aku ngewangi Petruk Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang aku ora wedi Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang aku ora wedi aja kok kowe ngloro ngarepku iki aku ora wedi kok setan kowe demite wah ora caturan Gatot wonten timbalan mangkat wis ana mangkat ning akar goleki karo Petruk aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang Garwaca Kakang Wanantarja aku ora mentolo aku ki arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk tau tate digendong karo Petruk tau tate digudang karo Petruk dimong karo Petruk dadi sapa wae sing arep nyilakani karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena Nderweteh yo bedet sewu nebo pategalan Ndrewili kaya grojokan ucapmu wah kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa ih ngertos kok Prabu Ndarawati Kresna karo Pandhawa kuwi apane kok ora Bundarawati menika pujangganipun para Pandhawa menika suwing para kadang Pandhawa bebasan Pandhawa menika ngendika Sklimah tindak sepecak mboten ate kantun tantes teterosan kanggo Prabu Ndarawati tegese antaraning Ndarawati lan Ngamarta kuwi apa kalih-kalih ngatunggal ing mboten saged dipun pisahaken Ngamarta inggih Ndarawati Ndarawati inggih Ngamarta kena ngapa cangkemmu iso muni wah yen to kowe bedak-bedake antaraning Ndarawati lan Ngamarta nuwun sewu Mas kula mboten bentenaken Pustaka Jamus Limasta Dar diboyong karo Kresna kakangku ora entuk tegese kowe bedak-bedake nuwun mapunten mbok nyuwun ngampil sanesipun pusaka ora saged to ngampil kok pusaka menika kula dereng nate tumen ana pusaka kok disilih-silihke upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu kekuatane aber ora ana dayane mboten wonten dayanipun mila menawi ngantos Kakang Prabu Ndarawati menika nyuwun ngampil pustaka Jamus Limasada kinarya wadal tumbal negari Ndarawati sepisan kula mboten pikantuk angka kalih kula mboten pitados ora percaya perkara apa mboten pitados menawi waliyanipun Projeng Ndarawati menika ngginakaken pusaka inggih menika pustaka Jamus Limasada yen ngono kowe wani karo kadangmu tuwa ing Ndarawati mboten kena apa kowe ngucap kaya mengkono nuwun sewu panjenengan Kakang Prabu Puntadewa Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika nuwun sewu mung merga keputangan budi nuwun sewu lho lah nek caranipun mekaten menika anggenipun entang-entang dumugi benjang menapa cobi kula tak nyuwun prisa dumugi benjang menapa mongko benjang kodratipun Nata Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda Jaya Bunangun menawi ngantos anggenipun entang-entang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu slaminipun gesang Pandhawa wonten Madyapada menika mboten saged nyaur kesaenanipun Kakang Prabu Ndarawati niku nek hitung-hitungan lho nuwun sewu wong urip ning alam padang labuh karo wong liya kok hitung-hitungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun prisa wah bocah iki kok cangkeme elek men iki wah lah hitung-hitungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning Lamban iki wajibe kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono wis wajibe kuwi urip ning alam padang kaya ngono iki Werkudara adimu ragil iki piye nek kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndarawati ora bakal padang Sedewa wonten dawuh aja gawe nesuku wis sarujuk apa ora ya nyuwun pangapunten muni ora inggih yen nganti kowe muni ora ilang-ilangan nduk siji aku ora sudi duwe adi kaya kowe apok ora wis ben ilang-ilangan nduk siji nduke isih loro kok loro kok ora netes-netes kok ora menika kendel rumiyin mangkel aku Sedewa kok pendak-pendak sing gawe perkara iki mesti Sedewa pendak-pendak sing gawe perkara Sedewa ayo wangsulan wis sarujuk apa ora mboten Mas nggih mboten tegese kowe nggondhali pustaka Jamus Jimat Limasada nggih kula nyuwun pangapunten maripaksa mekaten wah minggat Mas kula ingkang rayi minggat ora minggat tak cecek nek kene modar iki nggih nyuwun pamit Kakang Mas keladuk nggone Siadi paring duka kelawan kadangmu ragil wis ben Yayi yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa
Aku sing bakal nanggung, ora usah kuwatir, iki perkaraku. Aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa. Tur dasare nekula Sedewa kuwi adiku Kuhalon. Diopeni wit cilik nganti gerak, wit kuncung nganti gelung. Malah wani ngentulani rembug kadang tuwa, jarine kadang tuwa iki gantine wong tuwa. Kena ngopo malah wani wangsulan karo Werkudara. Monggo iki ngerti watahe Werkudara. Aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak pun minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi. Tuman wae to. Sedewa iki ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi, anggere ana perkara Sedewa ngepalangi ora pisan ora pindho. Wis kon minggat yo, Ben. Wis gedhe tuwa, mesti nak bali dhewe engko. Koko Prabu menika lho. Lho tenan kok aku iki tau lunga ya bali dhewe tenan. Merginipun sangune entek. Kanggo seneng-seneng. Inggih Koko Prabu. Nanging aku njaluk Yayi. Yo piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki, Dimas kudu ngupaya kadangmu Wragil. Pagulehane. Aja kuwatir. Ora usah duwe rasa wasmelak. Pandhawa bakal komplit 5 ora bakal ninggeng cicil. Koko Prabu wong ngerti melani ngadhau. Ing mekaten Koko Prabu sak mangke gandeng Sedewa sampun boten wonten, monggo kula aturi nampi pustaka jamus miyang jimat Lima Sada. Aduh Yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa kepindhan. Malah samangke tumuli kula nyuwun pamit boyong pustaka jamus Lima Sada. Gusti rawuh Si Adi Ndarawati karo pun kakang iki bareng. Lah kok bareng karo kundur kok Si Adi kundur dhewe iki piye? Mangke menawi negari Ndarawati sampun padhang, kula tumunten ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dherekaken kundur wonten negari Mandura. Tenan? Inggih. Ora guru. Mboten. Sawetawis kula aturi lenggah lan rumiyin wonten negari Ngamarta. Yo, manut Yayi. Kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Apa rumangsane kancane piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe iki. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok pancana kae. Nggih. Tatu ora metu getihe. Ganti rugi ra. Terus kudu suntik. Wah, njaluk dit. Petro iki mbadarke senengane. Petro dalem padha rarja sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petro ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadhep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok jak salaman. Keakraban sinuwun. Aku ora. Njur anggepe ratu karo kowe iki derajate adoh kok keakraban. Weh, dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata modal ora kowe. Ngopo iki dak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih mboten. Rarjo sak praptamu wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe.
selamat tekamu. Bagong, selamat tekamu. Semaur sing apik. Mengaturipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula konjo. Yo. Penakno. Pun penak. Petro Kantong Bolong Kodorarjo sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula konjo. Yo. Bagong selamat. Nun, Bagong selamat. Mengaturipun Sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng nglantarang sembah pangabekti kula konjo. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangapuntenipun nggih. Prayoga nuwun menunggu. Sampun mboten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan durung. Sami. Petro Podorarjo, Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Podorarjo, Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana. Kula pun lingga jimat paripe. Petro wonten dawuh. Eneng apa Petro teka sira sowan mangka tanpa tinimbalan Panakawan. Ana apa dene sira tak timbali malah nangis. Petro matura, ya gene ana lakon apa Panakawan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa men nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimi ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng mriki niki mergo kean udut. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petro ora wadul, ora matur karo pepundhen Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok ya sowaning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepundhen. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk kowe sowan ning pepundhen Pandhawa. Aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Saken bapak Ndara awi kula dereke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula Yasin keping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petro mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumsik. Aduh paraimu lho kowe. Aduh Pak Genti. Lho.
bapakne kok ngami-ami warisan supaya aja nganti congkrah terus. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sak ngono ya. Piye lek ngedum warisan? Kowe mesti malak, gareng kae meneh, arep cilik ning mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Kowe njaluk bapak ora tau dikeki. Petro dalem mundur sikik, mundur kok. Lah. Ngapain? Ratu dilungguhi sikile ora? Sorry. Ora sengaja kaya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dek. Ampun. Kowe tak jarwani ya Petro, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe ana ngono ta, Yem? Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Rawayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Tuh, jiro lupat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petro. Nggih. Kadang utawa pepundenmu ya kuwi Yayi Sediwa ninggal praja. Lho, sebabe mergo didukani kelawan bendaramu Jodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sediwa nggondheli pustaka Jamus kelima Sada. Lah pustaka ajeng dipotong pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sina Ndarawati ora ana? Petro ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petro. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima Sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sediwa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok sering perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sediwa niku nggondheli pustaka Jamus miyang jimat kelima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima Sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima Sada. Terus alasane Ndara Sediwa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel pijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka baen-baen. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa nganti suwe banyu sinare niku pas. Ngendikane Ndarasedewa niku bener. Mula Sediwa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi. Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku mergo diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndarasedewa nggondheli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Mergo didukani karo bendaramu Jodipati. Dora Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat, ngaten.
Iya Petruk, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndoro Kudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndoro Kudara niku cilik nganti gedhe kok. Dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndoro Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndoro Werkudara. Iya Petruk, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndoro Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Iki ngantukan. Anggere ya iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndoro Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndoro Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndoro Sedewa iki nggodani pustaka jaman Jimat Wasata. Tis. Goblok banget ora. Aku wis omong kowe banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyuwun ngapura dadi Ndoro Sedewa lunga sing nundung Ndoro Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Karo sampean. Wah, Bagong wong edan karo Bendoro nuting-nuting. Sampean ngaku aja goro, satria iki nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndoro Sedewa apa ora? Wah, iya. Jasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndoro Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kajembel. Nek nganti ming 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jero lupan teksek ngono kuwi. Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den Pandhawa niku aja nganti gocang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tak tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu ngaku tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara, Pak? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wonomarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ra satriya. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya iya. Aku nek ngomong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo yo. Ngono entuk ditumbang loro. Apa-apa kok ditumbang loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampean notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampean seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampean seneng Semar mati, ya. Sampean bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan.
ratapan, Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Ora patek wani nek ngene. Kowe jire ora kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomane ora kowe. Lah piye? Aku nang nyebrang kali ndodok sik. Waduh gang ora. Kersane pripun? Ora sak nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sdewa, mergo tak tunduk. Anak-anake Semar areng apa? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara Ngaparta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok sebacut nantang ora kaya kowe iki nantang kok munduri ngopo kowe? Nek kaya aku wis sebacut nantang ngene iki iso luleh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sdewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas marang-marang putu. Gecek ndas. Wah, gecek geti. Metu njaba. Wait. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Temajati yen tinimbalan pustaka jamus Hyang Jimat Klimasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur karo Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Yai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala kowe. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuh aku ora ngerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sdewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sdewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Men kula men kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora kowe wedi karo kowe? Ayo, nek ndi papane wong bondo itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wih? Merkoso kok tak njaba. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung wae. Metu coba legane ati padha. Bagong, lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah mbegogo. Santai. Sing repot ra kono. Mungkin rung siap-siap karo yo mangkat yo saiki ndas lho ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge njur do ngawur kata-katane Kuntadewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu. Mboten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit.
Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula nyuwun pamit nggih. Iya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Monggo. Iya Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara nek kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Kok ya nak Nggih sing ati-ati cerewet wae. tone modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Nggih nggih mengke ndak Selak Petra malah gelut kali Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petra. Ha iya ta? Iya. Ngoten nggih? Iya. Are Iya. pun nggih? Iya Bagong. Pun nggih? Mbah pracaturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampun apa ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora di perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe Kok cerewet. ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu Lenggah Siriwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, Mengko yen wis tekan karang kadempel tak paringi. kapan? Ya mengko mesti tekan kono Bagong. Ndara nek kula Kan duwe. tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng nggih. Iya. Maring adawu. Tan murunga negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimakake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Bumira tawu. Koko Prabu. Kepareng-paring dawuh menapa? Tatanen para kawuran Wajabala aja ngantening kasemyok ing aradan luwih-luwih bisa ngandhak kamurkaning kadangmu panenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura. Dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata Panakawan Pandhawa. Nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nek kula wunting dengan dawuh Prabu. Budal kang padha sebengsun kundur ngedaton kawono nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi nek kula. Gatot wonten berani ngadhawuh Rama Kyai. Antarja wonten timbrane ngadhawuh Rama Kyai Antasena. Piye, Pak? Anane kowe tak timbali supaya ngadhep ngarsaning wong tuamu. Dina samengko kowe tak dawuhi supaya goleki menyang endi dununge Petruk. Wonten menapa dene patuku Rama Kyai paring dawuh supados para putra ngupaya dhateng Petruk kantong bolong. Petruk wis wani karo bapakmu. Petruk wis wani karo wong atuh Munjadipati, malah sajahe Petruk sengaja nantang karo Werkudara. Wah, ing atase Panakawan mung batur teka wani karo wong atuhamu. Mula wis ora ana pangapura kanggo Petruk kantong bolong cilik mbok bondo tangane mbok kerincung sikile. Gedhe yen perlu Petruk tegelono. Aku ora sudi duwe abdi jenenge Petruk kantong bolong sing wis nyamah karo asmane wong tuamu Munjadipati. Mula Gatot dina samengko mangkato golek ana Petruk ora iso ngaturke Petruk ana ngarsaning wong tuamu aja takon dosa tak deplok siramu. Mriki ngestaken dawuh. Antarja wonten timbalan goleki Petruk. Petruk mbok bondo tangane kerincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Munjadipati. Aku dhewe sing bakal matrapi pidana karo Petruk. Mriki ngestaken dawuh. Antasena, piye, Pak? Golek ana Petruk. Petruk aturno marang wong tuamu Munjadipati. Sik. Nek Kakang Garukaca Kang Antarja saguh goleki Panakawan Petruk, nek aku diskusikake, Pak. Monggo dhisik piye? Aku tak takon.
Mesti eneng perkara, mesti eneng sebabe kok nganti Petruk wani karo bapak. Nek ora ana perkarane tangeh Petruk wani karo bapak. Mergo aku ngerti watake Petruk iki. Petruk ki abdi sing setya bekti karo Bendoro, abdi sing bangun miturut karo Bendoro. Kok nganti Petruk wani karo bapak? Petruk belani makmu cilik Sedewa. Lho. Ana perkara apa? Paman Sedewa, pamanmu Sedewa tak tundung minggat. Sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Kinarya tumbal wadaling Projeng Ndorowati nggone ketaman Pegebluk. Kabeh sedulur Pandhawa wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Mamarta, bapakmu aku, pamanmu Madukara lan pamanmu Nekula Sawujajar. Wis mangenyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sedewa sing sajahe ngluputke karo Kresna kakangku gawe murkane bapakmu. Wekasan Sedewa tak tundung. Petruk sowan ngandhake Semar loro, mongko Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe. Gandeng Sedewa ora ana. Petruk muring-muring. Petruk nesu karo aku, Petruk ngundhamana karo Werkudara bapakmu. Mula kuwi perkarane Petruk wani karo aku, cekelen Petruk ora iso nyekel Petruk tak depok sinahmu Antasena. Sik, Pak. Perkarane ngono kuwi, ya. Nek perkarane ngono kuwi, nek bapak dawuh karo aku ora iso mangkat. Wah, kowe pancen anak sing beler dhewe. Kok sik ora perkara beler. Ning Antasena kuwi ora iso ndodhok, ora iso basa, ora iso tata krama, ning aku kuwi kulino mikir. Aku kulino gelar, kulino gulung. Perkara kuwi tak gelar tak gulung, sing bener sing endi, sing luput sing endi, mengko bakal aku mesti mbelani karo sing bener. Miturut kowe bapakmu kleru. Wah, Caidan. Caidan turune cah Bambung. Kowe ngerokke wong tuamu. Bapak kok dadak nundung Mak Cilik Sedewa. Kuwi lupute bapak. Mak Cilik Sedewa tok tundung mergo nggondhele pustaka Jamus Klimasada, ya to? Ya. Nek miturut pitunganku Mak Cilik Sedewa bener, mergo pustaka Jamus Klimasada kuwi panguripaning para Pandhawa. Bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Klimasada. Nek nganti pusaka mau ilang saka tanganing para Pandhawa, Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane Paman Sedewa bener. Terus saiki nek pancen Ndorowati ke Taman Pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arepa sing ngendika kuwi Siwa Ndorowati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi, nyilakake saka mburi ki akeh. Dadi upama Siwa Ndorowati kuwi dicubriyani karo Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggap ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru, ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kowe gelem mangkat apa ora? Ora gelem mangkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem mangkat. Do mangkat kono. Do mangkat. Ning wis tak antepi, nek nganti do wani njata si Petruk, iki salin perkarane. Aku ngewangi Petruk. Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe wong loro, ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, ora caturan. Gatot wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning aku arep goleki karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang Garwaca Kakang Antarja. Aku ora mentolo. Aku ki arep kaya ngene tau tati nampa pangudange Petruk, tau tati digendong karo Petruk, tau tati digudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakani karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu, sing tak wedeni apamu, sing taruh mundur. Bapak ngadeg ana ning tumindak sing salah, nuwun sewu, nek ora iso dibenerke, paripaksa aku wani karo bapak. Garot wonten dawuh, mangkat. Mangkat to kono. Ora usah tekan goleki Petruk nang kene wae dadekke sisan karo aku yo. Waduh.
Nyuwun mapunten Rama Kyai. Nyuwun mapunten menika mangke saling bubuhan kula mengsah Dimas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten perkawis ajri. Nanging lingsem menawi dipun pirsani dening sanggaring para kawula ing atasipun putra Jodipati sami regejegan kula nyuwun mapunten. Antarja mangkat nyuwun mapunten Rama. Tinimbanipun kula panca bakah kaliyan kadang kula Antasena paripaksa kula dinten samangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta. Ayo, arep apa kowe? Piye saiki? Iki aja manut karo aku mergo iki ya pancen mikir tenan nek musuh karo Petruk kono jajal. Aku rasa ngewangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalah karo Petruk, bumi langit tanggep. Mergo aku ngerti, Petruk karo Ponokawan kawe dewa Ngejawantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar ki Sang Hyang Ismaya. Tegese Petruk kuwi isih turas dewa. Nek nganti wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wah, satriya kondang kalukengrat. Arep kowe otot kawat balung wesi, ning Petruke ngimbane wesi sembrani. Bareng ngantem karo Petruk, Petruk mingkari buka tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyango. Nek mangkat-mangkat to. Kang Antarja ki mangkat to. Petruk kae ora tedas upas. Wong Petruk ki senengane nyekel ula. Kae nek ora duwe lawuh mesti terus sawah golek ula dirajang-rajang golek lawuh. Mula nek karo upas apa wae Petruk ki ra temomo. Iya Dimas. Wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora usah wedi anggere dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Dengkulmu melocot. Gatot nyuwun pangapunten Antarja nyuwun pangapunten. Wah, Petruk alabrake. Nek ora dingono kok karepe arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Kang. Wong tuwa iku ora sak suwe ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning durung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapak Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapak Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe, tumrap aku, tumrap Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Iya Dimas. Malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak. Bapak Werkudara kowe karo aku ngewangi Petruk. Mengko wani karo Kanjeng Rama. Ora apa-apa, wani pisan-pisan ki ora apa-apa. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe. Mengko aku dosa, tak sandange. Tak sandange. Nek ono apa-apa Dimas sing nyandang. Wis aku sing nyandang. Yo aku manut Kakang Antarja. Yo aku manut Dimas Antasena. Yo mel aku, Kang. Melayu nendi? Rono. Tiga. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngopo jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Giatut Kanjeng Antasena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatot Kanjeng Antasena tetekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Oh, bahasa Indonesia ora terus berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek umpama Ndaragargaja tekan kene, Ndaragargaja senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu Gus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat di tempat gerak. Wah. Gerak.
Nek mingo-mingo ngono ya iso. Mek iso ndek gulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Mana hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae, Tru. Kowe kire kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asemi. Ambike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kucluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padhane petuk, ha to. Guyon ah. Ciluba. Wis wong tuwa kok dicilubah ya. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Karo bapak. Jane ning ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. saiki iki ngono kuwi, Tru. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti ceritane. Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang garwa tukang torjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Bu, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo benerke omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena. Tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin. Lahir batin. Gilane ora. Wah iya. Ngambung kok karo delek. Itu. Ken mau ora to idoke to. Ora tak nggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane Ngene, maju mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. wah iki ngewangine ketoke mung ngapus-hapusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon maju iki nek lara tenan lha nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambemu lho. Ki banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe Dik? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bis Dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene bae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya nanti lan nyewa nanti. Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh siap, siap. Kleru. Truk, Nun. Gong, Nun. Waduh, lek ku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi
Baladewa ki Bagong lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa saanane mawon. Ora delunggung isarane Bapak Werkudara lugu dhuwur. Aku wis malih, Pak Tru. Wis. Wis ora Bagong. Wis ora Bagong kowe piye to? Aku wis Baladewa ki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara ini arep mati ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara ki ra iso tenguk. Nyiu. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun niki bakal mudar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan. Lho, iki aku medhep kaca, jejeki siramu. Iya. Iki. Wah, ana Werkudara Suden. Aku dereng mlendrong. Apa nek Suden kudu mlendrong apa? Aku kudu ora ketang sithik. Lah mlendrong ya ra sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakde, pangestuku tambanono ndak gegem ndadekake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara Baladewa, Tru. Ora wis angel diganti wis gawe. Swara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Nah, wis wang, wis aja tuwah-wahi, aja tuwah. Anu apa rasa diputer-puter kok. Nggih. Ndak wah volumene, nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omong wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka endi? Tamasya. Aja gunu mancing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Werkudara slamet to, Yayi. Pakadune Baladewa kakakku slamet. Pun ngenten niku apik pun mungkin nek diajar niki sing diajarne kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki yo golek penguripan. Yo Werkudara, wis do lingguh kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakde. Wis ora usah kuwat aku sing bakal nandhangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. Tangane kleru. Ki nang kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Nek kudu tekan kene, nek perlu ora usah omong ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata kok. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sing methoke apa kowe sike? Kowe sike. Aku sike? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Antasena kaya iki men iso mirang-mirang Nata Mandura kok malah bali. Wah. Kongslet Tru. Telake mingsle. Ngacing wara gedhe ora bali-bali. Lho, iki ana Baladewa karepe piye?
jalan iblis salat. Iki aku kok ngedep kaca iki. Iki sapa iki kok nandang cara Baladewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat Maitungara aja ngawur gawar-ngawur. Iki tata mantura Prabu Baladewa. Ya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki nata mantura Prabu Baladewa. Ya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus-paning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki sing iso kembali karo aku iki men Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Wes, ora sandataku yen benem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekane mati. Wah, kelakon mati dening aku. Ah, mati dening iblis lalat menungso. Bajigur konangan. Wah. Soboy. Werkudara. Sadron Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo we tutu Werkudara. Aku Werkudara, tutu Werkudara. Wah, edan. Wah, menungso andalan buku arep mesti. Kowe bali karo Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta. Kang mitiraning asta aning asta. Setyaki wonten timbalan. Nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta. Merga pun Kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni. Lho iki. Mula kuwatir penggaling pun Kakang tumuli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani. Bakal tindak menyang endi pun Kakang? Yayi wonten timbalan. Iki wis tekan tapel wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan. Lah kok tak ora mati nduga mono kae ana ing kadohan bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi wonten menapa Prabu. Tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki? Boten putih. Mula to kae sawangen. Menika satunggiling lampaning edapi-dapi Koko Prabu. Piye? Koko Prabu menika didhising Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampaning ingkang kelampah lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng kelampah. Meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken.
katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka kiri-kiri ronanggana. Oh. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Kon menapa kok gumujeng. Lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining Nalindra ingkang citrane tan Prabéda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petruk. Iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara dogelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten. Dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Mergo ana sing dandani anakku ngrandu Gumbala kabeh lakon mau cetha ning kaca paisan. Ora Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki ana ing kene tandha pitakon ing pun Kakang lha kok dadi padha regejegan punakawan karo Bendara iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misao Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istirahaken dawuh. Ayo sedaki sawi kula ndherekaken ora Bu. Wah, setiap waktu itu bisa keluar. Dewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Oh
Kresna wonten dawuh. Aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembari marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Kok Prabu sare. Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Tai men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok ora pula aturi sabar. Ing atase pun Kakang Nalendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih, kula ngertos, sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Sedyaki. Wonten dawuh ora. Ya syukur si Adi ento iso misah karo Kakang. Lho kok Prabu Kresna dahar kepelan. Panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu. Senjata Cakra Taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata Cakra ora. Wow. Kon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wangene kowe isih milih kaya Suden. Nganggo apa? Wah, didepke ning raine Kakang iki. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara, cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petra kuwi adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, mangkene piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun kados pundi? Lho, kok Si Adi ra lagi wen mras niku Guru Ngamarta to. Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki ndherekaken kalian kula. Kok ora Bu, nembe kemawon kok ora Bundarawati rawuh wonten Negari Ngamarta. Lho, kok lah sing gawa pustaka Jamus Kliwasada iki mono. Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Kyai Jamus Kliwasada ngandhakaken Ndarawati ke taman pegeblok ing mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentala karo Sedewa. Pun Kakang mentala karo Petra, kowe mentala karo Bagong tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek susu ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulinan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo pustaka Jamus Kliwasada dudu kowe. Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik Sedewa ditundung minggat? Yo, sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung ing Gasdewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara?
Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klima Sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasakno saiki. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mantura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasakno. Wah, ijae. Sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya Padake. Anggere lali suarane. ora Bu Piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yayi? Diapure kowe lah nono aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho muni Yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe kok piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Piye iki ora ana salon sing buka? Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Werkudara Antasena. Lho lah Cilaka, Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndarawati kowe bali kaya mingune. Werkudara nggih. Werkudara, Piye? ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Bajigur iki. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengenge. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene padha kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowane negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane wali Nirmata Majati, Waluya ngene nandhang roga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Klima Sada. Monggo pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndaradewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget? Wah, wis ora iso apa meng mripate tok sing kedap-kedhip. Nek dituduhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Kabeh niku. Turun kok lorone iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kuwi Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke anak kula meng manut e. Petro, Nun. Kowe bali ya. Lah mengke nek bapak takon, sadurunge kowe tekan kono, aku wis bareng karo Pandhawa sakanane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, Pustaka Jamus Klima Sada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali ya? Nggih. Bagong bali ya? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, Mboten. mulih. Nggih. Tak
tak sangoni Puja Basuki. Wah, pahit iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? Selawe. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyuk. Yo. Ora. Abang kok 100. nah seket-seket mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee engko omong nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak De Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih caopan e. Wis padha mangkat to niki ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki.